Saliyane iku Cak Ning, kecelakaan karambol melokno loro bis proto tronton barek motor pickup kedadean nduk jalur arteri nasional Jombang Surabaya. Kecelakaan sing melokno papat kendaraan iki nggarakno pirang-pirang korban ngalami jatuh. Lah untunge gak sampai mangan korban nyawa. Reporter Saiful Mualimin ngerepotno teko video amatir wae warga iki ndudokno supire motor pickup Mukti Ali, 56 tahun, warga Desa Temu, Kecamatan Prambon Nganjuk, Kecepit Sikile, samarine tabrakan nduk dalan raya Miagan Jombang Minggu sore mau. Pirang-pirang warga ketok ngrewangi ngevakuasi korban sing kecepit iku. Kecelakaan iki maune pas motor pickup L300 Nopol S8270NH sing melaku teko arah etan Apeng Ngulon. Pas liwat TKP ngarepe puskesmas Miagan Jombang, pickup AP putar balik. Lepas putar balik iku, pickup ujuk-ujuk ngetok jalur. Apese barengan iku teko mburi liwat bis akap Sugeng Rahayu, Nopol W7483UP. Lepolai jarake wis cedek, gak lito tabrakan gak iso dilesi. Saliyane iku teko mburine bis, yo liwat pisan bis AKDP Harapan Jaya, Nopol AG7984UR sing langsung nabrak bis Sugeng Rahayu. Saking banteri tabrakan, garakno motor pickup kesorong, lah teko ngarep liwat proto tronton Nopol N8771UA sing langsung nabrak pickup. Seuntoro teko olah TKP, polisi mbedek kecelakaan karambol iku digarai supire motor pickup sing gak merhatekno lalu lintas nduk mburine pas ape puter balik. Akibat kecelakaan iki, pirang-pirang korban sing jatuh langsung diplayokno nang puskesmas Gaiti Ramut Medis. Seuntoro barang bukti kendaraan sing tabrakan diamano nang kantor Satlantas.